dosa. Kot yakunu terkadang ono apa tazakuru dzambi iku muharrikan ngebahaken li syahwati maring syahwat. Ngoten niku. Nggih kula sampean niku nggih krasa. Kula sampean niku krasa. Eling dosa sing modele terus ngelembekno awak ora ora takabur ora omong atos ngoten niku nggih krasa. Aku sik sangane ngene ndah niku tau ngono kae. Dadi omongan kita niku terus ora pedhit-pedhit mbek wong niku mergo sawangane aku kethik ketua ngene sik kiai ngene ndah niku ya tau nglakoni ngono kae saking wong-wong gak roh lho ngoten niku ngelembekno takabure terus paling ya apik wong-wong kuwi nek karo aku lho ngoten niku nggih nggih krasa. Eneng sing pancen sak lapan niku eling dosa tapi malah tangi syahwate mergo ya dosane jurusan ngono kuwi terus lho ngoten niku nggih krasa. Fal mubtadi mongko utawi wong kang kawitan aidun halih malih. Nggih niki wau aidun halih malih kaya dene tadzakkur kok yakunu muharrikan iku kok yastadiru terkadang tompo melarat bihi kelawan tazakuru dzambi fayakunu mongko ana apa anisyanu lali iku afdalah luwih utama lahu kedue mubtadi inda zalika nalikane mengkono-mengkono yastadiru bihi wala yasuddan nalan ojo ngalang-alangi temen ka ing sira anitas diki saking ngesto akan bihaja tahqiqi kelawan ikilah kenyataan apa ma bareng yuhka kang den critakaken apa malaka kedue sira membuka idawuda saking nangise Nabi Daud wania hati hilan sambat-sambate Nabi Daud alaihi salam fa inna kiyasaka mongko setuhune oleh ira madhaaken nafsaka ing awak ira alal anbiya ing atase para nabi iku kiasun kias utawa madakno fi ghayatil iwijaji ing dalem katok-katoke pincang utawa bengkong li annahum krana setuhune anbiya iku kot yanziluna yunziluna terkadang nggih yanziluna terkadang mudun sapa anbiya fi aqwalihim ing dalem pengucape anbiya wa afalihim lan penggaweane anbiya ilat darajati maring derajat alaikati kang patut bi umamihim kelawan umate anbiya. Di kula sampean niki aja kok gak percaya keterangan niki wau pekara eling critane nangise Nabi Daud lan sambat-sambate sampe jirine 40 tahun nangisi dosa siji yaiku napa niki wau njaluk bojone Pak Aulia nika. Soale gak mesti incer kan. Ngiasnane gak mesti incer. Ku kena uga Nabi Daud ngono iki ngewehi conto nang gone umate. Panjenengane ki ambek gak tidak hanya sekedar itu makomnya. Tidak hanya sekedar menangis itu tapi ngewehi conto nang gone umate ngoten mawon. Fa innahum mongko setuhune ambiya iku mabu isu ora den utus sapa ambiya ilali irsyadihim angin krana arahe nuduhaken ing umam fa alaihim mongko iku wajib ing atase ambiya atalabusu utawi menganggoni utawa nglakoni bima kelawan barang tantafiu kang ngalap manfaat sapa umamuhum umate ambiya bimusyahadatihi kelawan ningali ing umam wa ingkana lan senajan ono apa zalika mengkono-mengkono ema iku nazilan medun anderwati makomihim saking luhure makome ambiya. Jadi tegese tidak menutup kemungkinan atine Nabi Daud niku tidak hanya sekedar menangis seperti itu
Jadi zikir marang Allah sing makom dhuwur. Ketoke wujude nangis jirine 40 tahun nangis dosa siji niku ngemong umate. Ngaten maksude ngaten niku. Nggih, si tingkatane nangis mawon niku kan nggih mboten padha. Dadi niku contone ngaten niku. Nggih kados kula sampean niku nek pas nepaki bab pergaulan suami istri nek nggone nek nggone ikhya ya jos loro muasyarah bil ma'ruf nek nggone istri sak piturute terus akhlake Kanjeng Nabi nek nggone bojone ngene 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 diterangno niku iso kadang-kadang iso lali nek kuwi ngono zahire ngono kuwi kanggo mulang kula sampean niki batine ya tidak hanya sekedar makom itu Nabi. Wong Nabi niku salat Aisyah bu nang pinggire niku gak popo. Ngaten. Gak popo. Ya dadi ora sender blas ngaten. Niku batine utawa atine Kanjeng Nabi niku tidak sekedar yang kita bayangkan. Diseng ketok niku nggih namung zohire mergo ancene Nabi niku diperintah ngemong umate. Falaqad kana mongko yekti temen ana iku fisyuyuhi ing dalem pira-pira guru toreko sapa man wong tas ya layu siru kang ora awe isyarah sapa man ala muridihi ing ngatasé muridé man binau iriyadotin kelawan sak werna riyadhah illa wa yahudu angin lan jegur sapa man maahu sartane murid fiha ing dalem riyadhah wakot kana lan teman-teman ana sapa man iku mustaghnian wis ngalap cukup anha sanging riyadhah li farahihi krana wis cukup iman anil mujahadati sanging mujahadah wa ta'di bin nafsi lan napa niki wau ngulang tata krama ing nafsu tashilan krana arae gampangaken lil amri maring perintah alal murid ing ngatasé murid ngaten. Ya terus kadang-kadang nggih guru torekoh niku nggih merintah murite kongkon riyadhah kongkon poso ngene niku nggih panjenengane melok poso padahal mestine panjenengane niku wis poso puluhan tahun sing disesan wis gak poso sakjane saiki iki lho ngoten niku wong kula sampean niku kadang-kadang ya ora posone si guru mursid niku jek luwih apik tinimbangane posone kula sampean niki. Kadang-kadang poso ni kula sampean niki teng rino-rino niku poso niku pikirane koko nek bukan dah nenae lah eneng wong ora poso tapi malah ora mikir koko nek mangan dah ne enake tapi dinggo zikir iso ngeparek marang Allah lho ngaten. Dados poso ni kula sampean niki lho kadang luwih elek tinimbangane ora posone wong sing tingkatane wis dhuwur. Nah, nek ora posone ya mbok tambah nemen paling. Nah, tasilan al-amri al-mur.